Ayo sini ayo, Jo, Tarjo. Lo spotnya di era siapa Jo? Oke, silakan Jo. Bareng CRG musik. Mbak Pepa girap-girap lah gue. Aku sih wani wae. Aku wani wae. Sing mburi kae lho. Ra iso turu kok. Model aja. Ayo, ayo tak tuntun. Ayo. Ayo tas sing apik tak tuntun. Ayo sing apik. Posisimu Nah. Ayo. Tambah seket. Ikut kamu seket. Lares. Lu kok tenanan lo seket ning sak. Ada kayak Mas Haryanto gimana? Halo cewek cantik. Cantik. Mantane Fala Tarjo wis ngene. Jo. Tim anti meteng. Cantik. Ayo silakan Di Ayu. Oke, masih kembali bersama CRG di sini. Buat teman-teman semuanya sudah di sini. Selamat malam. Tetap ciptakan suasana yang damai bareng CRG sampai tuntasnya nanti acara ya. Oke, kalian yang sudah di program dulu, lagunya ada Sanes. Sebelum nanti rekes untuk mati aku insya Allah setelah ini. Bareng CRG, musik. Gono, selamat malam ada Goni GSM, Mas Weweng Ambo. Apa kowe ra ngerti larane nalika pas aku kelangan kowe.
golek liyane. Apik tenan. Ngajen matane Lady Sunari. Ra koyo kowe sing gampang golek liyane. Sudah.